Oke, guys. Lho, neng pawon lho, guys, karpete permadani. Bayangno. Neng pawon ki karpete permadani. Larang. Ya terus disambi turu lho. Iki di presto. Kempuken mingko. Nah. Ini gak langsung dibuka ya, Mbak? Terus nek buka ya apa ngono iki? Nek wis gak seses. Buat keluk sik barang. Oh, dibuka dicongkel ngene. Oh, gak Jawa. Aku iki wis porong. Atimu ki ben satae. Atine cek loro ngene kono ini. Wis jangkrek. Lho, iki mung tunggal iki wisan. Iki minyak itu, Mbak? Yo. Ya Allah, minyaknya akeh. Iya, delokan ta minyake. Berarti gak sangwe minyak no kingko. Enggak, yura iku langsung bumbu. Jangkrek. Kuwi lho. Bumbune di aseng-aseng tok ae. Lah sitoke urung kok. Nah iya, aku tak aku wis masak. Iya. Ya. Iya lho kuwi lagi di blender tok engko Iya. masakan dhewe. Nah iya. Penting diprestoni kuwi. Mak lagi lengone sak meneh biyen lho, Mak. Ngopo? Lengone anu. Anu gak sakti kayak ilmu apa rasa di anu wis langsung diblek ning ngono bumbune. Terus Wes. ini Mak ini lagi bikin apa ya, guys? Kita lihat dulu. Bikin apa, Mak? Lomboknya sama ini kurang berang. Gak pokoknya is pedes ngono lah, Mak. Dikira-kira dhewe. Wes gitu aja deh. Terus Ya iki ya anu bumbune iki terae kok. iki kabeh lombok iku. Gak luwih to. Wes kuwi sakmono wes. Lombok sakmene ya, Mbak. Wes ya cukup ya. Pedesen apa gak? Kowe lho kingko. Pokoke ya wes oke kok wian. Korek kurang pedes gampang. Balik pindho kan. Di eseng nganune. Rasa digongso. Lho, digongso. Digongso diblek Terus? bumbu lho. Wah. Pelele. Ya wes. Piye? Oh, dicies ngono sik. Ya. Dur. Oh, di ngono. Ngete. Ya ini lah pegangnya. Coba prestol ya. Iya. Itu nasi gede. Ini gede gini. Ini gede, paling gede lho. Ya anaknya gede tapi sampai itu gede. Pak loroan mau buat. Gendut lho kayak gitu presto iki, enak. Tapi ya di ukuran. Ombok dulu. Tambahin neh no, Mak, tambahin neh. Ora lagi. Tambahin neh. Brabang-brabang lomboke. Oh. Neng kene iki penak, guys, ya luas, tapi ya kuwi. Iku nek di restoran kono ambune teko didi. Iya, nek dapurmu kono. Dadine nganu, Mbak, apa sih jenenge? Apa ki jenenge? Pawone kae iki gak iso dienggo panas suwi-suwi. Tadi ku nek pecah. Heeh, nek pecah. Trae. Nggodok super mie dienggo masak. Cilik-cilikan, ringan-ringanan ngono. Makane kene iki ya diresiki. Masak apa? Oke. Ibu minum wirawiri ngesakne aku. Ndak sarapan apa, Bu? Ya. Cukup. Wis. Mbak Lin di mana ini? Mbak Lin neng kono, guys. Neng omah sitoke. Oh, aku roh. Besok nek nyeluk Abah Anza neng omah pinggiratan ya, wes. Heeh. Masak ini gurih to, diterop. Yo ora. Oke. Ngadep kuat apa marane wong ibu-ibu yo akan risiko delokne wong. Untuk ratan lho. Ya untuk ratan iku lho delokne wong. Yo karek Abanza apa Gus Ikdam? Ya, Mbak. Yo kabeh sitok-sitok to. Tapi sik 2 tahun kas kok. Gak tahun iki engko bar we umroh lagi gelem agak tanggapnya Abanza kan pantes.
Sampeyan ora gelem kok. Aku tuh kayak waras. Sehat, gelem ae nek kapure. Oh iya ta, mesti enek bature ning kono ki ya enek. Kok Ning gedong. Gedong akeh. wong gedong apa akeh? Akeh. Masa? Kentang dia, Mbak Win. Apa langsung dikek iki ya piye? Nggih, pokoke kono, Mak. Iki bumbu. Iki wajane sapa to kok lali aku? Oh, wajanku ya, leh tuku ya. Iki lempuk kurungnya. Prestonane lho, Kak. Iki mesti digodhog. Iki mung gak tak anu, Gak cerita to. gak tak apa gak tak apa yo? Gak tak presto ki apa to? Terus Mbak, untuk kamu saiki langsung kae. Mak mesti ya. Mbak, lempuk kok. Wes. Heeh. Oh, Nek atine pegampuk to, Mbak? untuk oh. Lah iki kon mangan ngomong sik. Selak kelaparan nanti. Wah, mangan tangan. Iku kan dhewekne. Bisa yuk, nanti lagi. Mbak. Iki lah. Ya kamu tak. Ya iki dimplong nek kari dhewe ae. Kempuk enak. Guwaane Mbak, banyune Mbak ben gak kolesterol temen-temen. Enak to. Wong iki karbine lho. Oh. Kira mateng lho. Lah ngene iki lho Mbak nek nyuting ki dilapi ngene. Lho, ngene lho. Di. Iki. Oh. Kasih dolek. Iki cek nom nek sing ki. Iya. Angene lampane mrene tak dhewek ning mergone langsung beteti. Ki lah nganu dek iki kalau guys lah nyekel dek iki guys. Mbak aku kekelan roh kowe nyekel nganu mentok jare kekelan yo karepmu. Ini. Gak sah ngekeki, gak sah digongso. Lho langsung Lho lek iki diwar kuwi kok diwar kae. Demeken ketoke war kae lho, war kae. basong iki guys. Sing blender. Delok Mbak. Anu ki, Mbak. Sing wis kuwi lho, sing wis godhokan kuwi diwar Lihat. godhokan. Mosok mbok dajal demekan Mbak? Empuk wis. Berapa? Iya iya wis nek kene kene. Kono Mbak. Kok nek iki setengah mateng. Heeh, lagi dimplong nih. Gone iki sing lanang blandong. Ya mantap. Iwake dipresto gak? Di. Dek. Gak sah? Mumet yo. Iki nek bumbu dhewe iki kok cidukno. Heh. Mbak, Kuwi sing gak legi sing gak apa pedes ae. Engko nek jagani ya. dhewe enak dimasak lokek dhewe. Ya wis ben. Wis, mateng kok. Dah mangan. Go. Bu min golek no. Sik to wae sik. Walah. Aku mangan sak nang segone kayak kene kopi goreng iki. Heeh, sekali gorene. Tak wangi ayo. Sakno nek ngono wong yo gak kolu mangan. Saya tak sibukne pajang. Nak. Ayo, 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 ayo. Malam tahun baru. Malam tahun baru redup. Karo micin ya. Kurang buka ya, Mbak. Wah, yo sak ngembani lho. Lah anak Sak wajan lho. anak buah dhewe akeh. Alah, aku kan ramban nulup banget. Ya Allah kok jek nurut-nurut. Hai, Bu. Mbak Lin. Tak listrik mungkin. Masa listrik entek? Po titik-titik emang. Ora terah. Gak. Nyapa jeglek? Kalau mati lampu mau Ayo maem yo. Oke, sekali wi. mati lampu. Bu. Mati lampu paling. Iya mati lampu guys ketok iki. Iki digowo. Tak sisihne kene ya. Iya. Ketok mati lampu tenan iki. Betul. Bijur lek kaya sumuan to kengko. Seakbar kita neng cari barang-barang. Tuku beras. Sak naik 10 kiloan. Iya tak? Cukup ya 10 kilo ya? Oh, Wis, oke.
Karo apa ke sini? Semongko. Lah ya nek semongkone, nek gak semongkone gak seger to. Lho, mati lampu. Berarti Wes. tumbar karo micin. Sik. Ayo Mbak dagangan. Ayo Mbak dagangan. Ayo. Nah, cepet. Kok Bu ini di? Ayo Bu, engko neh. Ya tak susul kok. Ayo engko neh kok. Ndak mangan sik yo. Ayo. Kita. Heh? Mak iki jan enek. Wis ayo. Pak Purnomo. Pak Purnomo Ayo. Ikon ada. Sama sak. Dari apa? Kulit kacang. Gaya tak bocah mana? Lah kae lo adang, Bu. Ya Allah. Kok ngono emake? Lah wong kene nang golek kontol iki kono bingung ah. Nggon. Lah lho garek setting lho Mbak jane. Iya. Engko terus piye? Kontar ban kae. Heeh, tak gone karo ban ku nek wong semekan nyilih Bu ngono. Ben gak apa tak gone anu kok. Gedongan gua, Mbak. Oh iya goreng kerupuk. Engko kerupuk yang gurih cek. Goreng kok. Apa Bu? Kerupuk goreng kerupuk. Bu zaman Bu kene Bu, adik mak kene Bu. Kok iso kae di video? Wong lampu Bisa. Duh, iki apa hubungane? Lah, iya. Sing penting ana batune. hubungane besok terus. Sebenarnya harus makan di mulut. Enggak boleh. Lah caranya? Krek nang ibu, aku ngeti kontol kok. Kok ngono ae. Ndek loro gede-gede sore anak. Semua dewekne. Bismillah nak mangan. Tawar-tawar. Kok Yusuf pakin marlin. Tinggal aku mbok telesi tanana. Yo. Loro gelut, aja mbok ana ning ngono, Mbak. Dagangan. Marah. Golek apa lek nang? Kontol. Aku tak golek kacuke wis. Lho, padha ta iki. Lembarane teh. Cilik-cilik iki. Wah, cangkemmu wis ra roh wis rasah. Alah, ngono kok iso. Ora. Maras. Bismillahirrahmanirrahim. Perlu golek kacuke. Yo. Kowe iki ati blok, goblok. Utal-utale to, engko nak balikno yo. Muni kaya iki sing golek iki lin ora kowe. Iya yo. Buke golek kacuke nganu bebek banyak mak yo yo. Di. Oh ngono iki kacuke bebek. Itu kuwi Mbak, laman cepat. Ora tapi tintel. Buke wis ora golek kacuk. Dino ae tinggal. Arahan. Ya ati kudang. Anak aku ngene nak mbak tak kentil-kentil, Pak. Kentil-kentil. Lin wis Sing suwi gak tau ngentil-ngentil. Ya sing suwi gak tau ngentil-ngentil guyu ya. Ya aku nak biyen tak soring, Mbak, tak udang engko nak mati soyo ngetoro. Mosok. Mana-mana. Tuku larang biyen 1000 lho, Mbak. Surat kawinku nik anuku. Apa sri kawinku. Ya Kok banyuan? tutup banyu wi minyake. Minyake gak enak to. Aja minyak. Diutang keme wi lemak goblok. Ya, tak sok minyak. Wis gak apa enak. Kayak jelantah kayak enak. kan begini. Dene lawat jantah lho. Aja jantak gede. Enak iki yo. Ada sekolahan lawat jantah lho. Greh ajur kan. Heeh. Jangkrik. Kayak kabeh nglakoni ya. Nah, kok Mbak. Greh ajur. Nak alot ki nak awet. Ngene kok jadi empuk. Ya, Sawi dhewe wis. ngene panek kok aja empuk. Awet. Sedhen kok nyemut ate. Ada di pasar. Coba iya sama sih, iya Mbak, ngene lho. Kayak bubute ya. Musik. Kowe lambu putih wong loro ya. Aku sing mblehi, kowe sing putih yo. Iku mau loro ning klik ya. Yang di. Ini Iku apa ya? latar kono. Orang di bubute Yo ngono. kowe tapi yo gulane lembut-lembut to. Lembut-lembut jejek to. Gak iso brodol. Kasih cacali karo. Kalau mbah, iki apa tak pengen?
Kan ngono to. Ya, dengan tua. Lah bubut iki ngoceh ae dadi mbrodol anu manak terus. Nah, Suka nang ndi ge? kan Metu wong. entar Iya. Malon apa? haleluya. Natalan. Natalan. Ana kaya ngurmati sik. Ya, yo to. Buke to, buke. Apa dia mengucapkan? Ya, aku jawab dhewe to. Mengucapkan gak apa-apa. Tapi anaknya udah krek. Coba. Moh rek iki lagi. Ada mangala to? Awet sisuk nggo sepeda kuning nang ndi to? Nang Jomblang paling. Jumlah. Jumlahnya tak bisa. Ya nek rutang. Pokoke. Oke. Pet. Apa-apa. Mantap dah. Nek dibumbone di blender ki mau blenger. Ya, Pak? Gak leses gak sedep Gak kok. gua anune paling aku ini paling. Ngondok. Kamu jangan gak mati lampu ya gak jangkrik nih wong lurus ya. Gua anu anak santer kok. Mbok senter Oh iya senternya no. Jadi Mbak Lin Kesehatan. apa wis jenenge? Lah kok entuk makan jere yo jono ah. Len jane kulino. Mana ini Mbak kone? Aku golek ning anu Mas. Golek ning semangkanyang. Suwira ketemu kowe lah aku. Ya, ayo. Pacarku Sowira ketemu pacarku ki lah. Endi? Ada beli nesek to. Sepilse, sepilse. Omongan aku padha kok ira ngadus. Nang golek sing gede. Oh, aja gede-gede kok gak gembos kok. Nek gede-gede kembas dari. Nek gede-gede kembas dari. Luangan cilik loro ngono. Ya. Mesti nang Mas, San. Ya wis tok ae. Kita ada gede ngono lho. Mbok anu gede ki gak enak pangan kok. Masa enak kok. Alah gembos jero. Enak nek gede ge. Gak. Nek gede lah enak ya. Iki lho gede. Iki. Hah? Ngakal. Sopo? Nek gede nek letoy. Nek gede nek letoy padha ae. Iya, iya. Penting ora gembos. Iya, Ben. Enak jeruk-jeruk, Mbak. Apa tuku ya? Berapa, Ben? Aku Asal tok. wis tuku aku dengan entek wis. Jadi tuku kok tuku. Lah iya tuku ne. Pira? Setengah aku. Setengah. Sing apik yo. Aja sing elek-elek. Emang blendernya ya nang toko bangunan kurang penak piye. Ada blender nang kene ya. Gede-gede apa cilik-cilik? Cilik eh. Ini. Panggilnya sih gitu, panggilnya masih gue pinter. Oh, masa? Pilih semangkuk pinter gitu. Wes, Ya, mbakku jadi setengah pula. berapa nih? Weh. Bambu. Besar. Jambu, mah gua apa? Berat sirupnya. Mas mongko le. Itu tak duitan dhewe. Iya, tak. Mbakku jadi kita ya. Tukokno to. Tengah. Bedinoi mangan ngene iki Yo no. ben to. Iki nek nepatene nang kene. Genti ramban neh. Jian, pokok jian. Kecil lah terima ini. Gak satu mbak nang desa ki enake yo ngene iki lho, Mbak. Oh, apa-apa penuh. Penuh rintangan yo penuh sembarang kali. Kok penuh rintangan sih. Ini wis ra enek.
Lurus, jalurnya lurus. Lewatnya tol. Saiki enek tol. Tol apa tol kok? Tol. Wis gak mengenal aku iki. Wis Podo ae yo. masa. Padha Aku wis 20 tahun, Mak. Nggih. Kok pirang puluh tahun ae. Tenan pura mak iki. Lah kowe roh ora, sering petang ora. Bener aku ki masak tapi ora ngemper wong. Aku ngemper awak dhewe tak ramut. yo piye. Ora ngemper Ayu resik wong piye seneng. ya seneng. Enggak kaya ngono totok kerot. Ngono, Mak. Nyawa kalau masih Lah nyapa to Bu iki kok diturahne, Bu? Mbak. Anu atas ki gak tilokne. Kowe iku yo empuk dhewe. Ora iso nek digodhog mu dhewe. Wis ra mungkin. Wis tilokne nggo subal. Suka cangkeme ngeri lho. Aku tak bledos iki wong. Mari wing ora tak sumplik dong telo wing kok. Degek sam bledos iki wong. Wis siap urung we? Narene yo. Ya mercane tuku prong. Ayo. Ono tak gone celanamu engko. Banyak iki kontrolmu grepes engko. Bisa nyibal. Oh, buke nantang ar, buke. Apa? Ya. Wae sik to. Apa to yo? Ya cek kurang. Ngono kok jere-jere ngirit. Apa to, Mak? Rahasia dong, Mak. Seru. Aku ki roh ae. Sing wis dadi kek ember ta sing wis? Apa? Iki lho. Apa nih? Iki kondi to Bu entuk akeh men iki, Bu. Alah senenge tegelan ke pirang-pirang. Tritese Suminah ana lho. Yo, jan. Tegelan ke pirang-pirang wis. Didelokan. Mon galan ki no tritis nek gare gayuk ngene wis. Jos gandos lho. Oh ayu-ayu nemen. Ayu-ayu koyo sing duwe. Iki engko dikek uyahke Mak banyune. Ngono kuwi kuduke. Iya to. Ini iki duseng ya enak ini. Enak enggak. Dijeplok. Lah anak wong Papua ki Kok Papua to? Kalimantan iki dijeplok ke. goblok Mbak to di Dikei- tomate sak kilo. Luwe ya. Heeh. Anak 2 kilo mbok. Sak kilo tomate terus Sak tengah keranjang lho, Mbak. Diumbar resik, terus dicemplungne nang gone Diceprot iki nih, terus. Manci lho, Mbak. Mancing kuwi terus dikoseng terus dipetel-petel karo cingkir plastik ngono dijur cara Jawane. dikei lombok brambang bawang dirisi. Roiko terus iki cowoprot lebut. Oh, enak. Disitok. Bu jenenge masakan apa ya, Mak Wi ya? Wah, tak terokne somben. Tak golekane wong iki. Tak tekokne niku masakan apa to jeneng tak kono. Cengatno. Oke, iki lah sorene. Iya lagi kok gak mbok nganu, gak mbok ler. Lho. Iki tempene dipangan saiki kok. Ya wis dipangan lho. Masane Hmm. pengentekne yo piye. Hmm. Gedine. Ganda. Neng Tempene yo jek enek-enek. neng pawane gawe karpet permadani lho. Tak ora sultan yo enek. Wah tak keren lho. Apa? Kaya mandore kitoke. Ndoro Putri nembe Wungu. Prawo gak pareng ngene teko rawo. Ndoro Putri pun sare niku wau umur. Cakare 2 kilo. Aku ki tak sing dong kates, ban dong kates saiki kae. Hmm? Kaya dikulep kleweran. Dikulep kleweran enak kok. Terus nyambel nganu. Beltas sak Nyambel apa? Bawang ngono lah, Kalau turut tar joblang berang nyapo. Mbak Luka esuk nang ndi? Lah, wis Heh? bocah nang ndi arepe? Wo. Ayo nu, Ayo. Ya? bocah ya. Mak jang. Dari ndi? Macitan. Macet. Macitan. Ora. Ning pacet mbok pacet ngono. Nang kok wangi mulai. Telepon saya lah. Ane-anine sila sila nok jere. Ane-anine. Heeh. Ane-anine wi. Tak telepon, Mbak ya. Dire sapa? Wes tak telepon karo mae. Simat. Oh. Silan. Oh masa? Engko tukok nasi klam. Kok mae lho. Kok gelang. Anake Siwi lah Silan ya, Mak ya. Ya sito. Iya ta, telepon nok mae pisan. Karo mbake.
Rasan-rasan dong damput cah cah. Ya. Hmm? Yuk, nang-nang lho anakku. Nang ndi? Lah ngene siwet kan lho. So. Ala aku nurut-nurut anu lho. Ning alas-alas. Gak sek mae karo Bu Min sesuk nang ndi? Jumlah ya waduh. Jomblo. Lho, lah Mbak Lin gak mbok jak. Loh. Wis duwe gandengan aku ora dijak. Loh. Wis ora aku kono titel. Oh, apa? Anu enggak. Enggak. Kono wis duwe ngene. Ya pun mau sama aku ya. Alah. Mbak Lin gak dijak ya Allah sakne. Kono wis duwe rombongan dhewe. Oh. Kita bertiga ini cuti ya. Ya. 1 hari saja. Ya. Misalnya aku gak dijak lho. Loh. Pesane maneh ya aku to. Aku no rene barenge lah nek kowe no cek luwung. Kita liburan berdua saja ya. Loh, jadi bertiga. Lah jarene wis duwe lanangan kok. Ojo bocah sijine. Ora, ojak aku. Aja dijak kok. Pesane kabar. Loh. Kowe kesakno ya para iki wong loro iki menderita itu. Tapi nek nyadar kowe kabeh piye to? Ayo Ben, tak gelem kok berita. Kadang esok kan cuti. Operasi kalau mau tempat gitu. Pas pelayanan bergaucon. Esok kan cuti bersama. Oh, iki wis duwe sitok iki tibake. Ya Allah. Jolaya WA-ne jenenge KO. Emang kate munggah wis. Oh. Wis dadi sersan. Oh. Aku gak ya. Wis aja dijak nek Mbak Lin ben dolan dhewe. Mengko mengganggu kok. Begandeng tangan no. Iya. Gandengan piye carane? Ayo. Iya. Ser. Tangane kene ning ngene to Mbak Win. Ayo, Ses. Ngene iki. Wes. Yes. Kowe biyen ya Mak kowe biyen teman-temanmu ya tau ngono. Ora, aku langsung kriuk desek. Hmm. Mbok sarep pas nyanyi cowol injune IP ku calon IP ku. Piye? Oh, ana wong gendaan iso pas kelon colu iya. Anak adik aku diarep lho kok colu iki to. Belon bar njupir kali jeblung. Trauma idak kali Bengawan. Wong esuk tuku 6 ijik lho, Mbak, ngombenen. Ijik kok. Batu akeh kok nek kowe. Iya. Wes guys, kone. Iki kok anu diisi to. Bu Eke kok wis dipangan ke? Iku malah sak makok wis. Iya. Iwak pitik. Heeh. Kuwi mental. Lah ndi dadine ndi? Dadine kuwi tok. Oleh urung wis dipangan. Kan pangkatku dhuwur. Ayame ndi nang ayame nang kene ndi? Sing betete di situ. Kalau dono Iki apa, Mbak? Ki, seneng iki apa? malam ini, presto Oh. ini. Ini semua badokan ini dimasak. Lah kuwi arep mbok go apa? Heci. Astagfirullahaladzim. Heci barang iki masak lah. Lah halah. Lah wong piro? Ya gekmu. Kuwi kok salepane wis lah. Lah. Nyam tak san. Mamae. Mame genek yo. Iki lho, nek kono masalah. Mak. Ayo iwake pindah digawe rono, Mak. Sana ayo cepet. Salam. Kiko gak sudah malam tahun barunan, Kiko. Iku gak ngalih-ngalih. Wis cepet. Ndang ayo mak kek gowo. Ayo, Bu. Gowo ora, Bu? Aku karo golek kolondono. Buat panas mau lebih kutan. Iya, iya ta. Sing anu ke lho. Aku tak Digojak itu. Enggak wis ya. Masa Wis gak sedo kayak iki. masa pitu iku dadi kuwi? tinggal masak burger lho. Iya. Nem iki. Sitae di. Pak Pitik. Oh, ki wak pitik. Oh, iya, guys. Ayo. Ayo dadi goran ayo. Jajan mul. Ayo. Samar ae kedelok to. Oh, gak samar lagi ku rong tahun baru entek. Lagi ki wis ganti, engko jam 5 wis ganti. Lagi wis bar bedhok ki wis ganti. Iya. Wis boleh sah dimakan ini. Ya wis gak usah ngundang cacah to kok nek cah dekor ini. Ya, tak tene ya. Yo, ayo. Iki gak digowo. Loh, gak jipok nggo mangan sik. Wis mangan, barekam ki kok dimpet kok aman. Jangkrik. Pokoknya itu cukup begini.
Yo. Ayo Bu, yo, cus.